Iha si haji pun Allah
kula nuwun Sampurasun wong kula sinten nggih? Patruk Kanthong Bolong. Patruk Kanthong Bolong wadah telepon. Ya duduk lah. Duduk kuwe. Patruk. Matur, Pak Patruk. Kanthong Bolong. Kanthong Bolong wadah. Kok padang ngenyek temen binyo. Sana orang ngenyek yakinnya maaf lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Konjong salatur kagem para pilenggah Bapak Ibu ingkang kawula hormati, tokoh agami nuninjih Bapak Kyai Bunyai Bapak Ustad dalah Ustadzah ugi para santri ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci minangka wahyuning ilahi ingkang kawula cadhong watwa-watwaipun ugi ingkang kawula hormati. Boten supe kagem jenipun Bapak Tarmono dalah Ibu Siti Alfiyah ingkang kawula mulyaken. Kadang besan jenipun Bapak Rohadi almarhum ugi Ibu Kuswati ingkang pidalem saking Karang Talok ugi ingkang kawula hormati. Pinanganten sarimbit genduk Cici Cah Yanti dalah Den Mas Bagut Ahmad Andika ingkang bagyolan mulya. Boten supe ugi katur kagem bebundeling desa nuninjih Bapak Kades dalah sak pamong prajanipun wontening Wonogiri ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan ugi ingkang kinarya dados pangayomaning kawula dasih. Kadang mitra tresna budaya ingkang pantes sinudarsana sepindha monggo sareng-sareng manekung puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa, Gusti ingkang Maha Welas Muasih. Nun inggih sayektos Gusti Allah Subhanahu wa taala bi kaulina alhamdulillahirabbil alamin. Lan sholawat salamipun mugi tansah konjuk dhumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kawula tenggo-tenggo berkah syafaatipun. Mugi kita sedaya gegolong dados umat ingkang benjang badhe nampi pitulunganipun wonten pudating jaman utawi wonten ning yaumil kiamah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para pilenggah ingkang kawula hormati, ngaturaken sugeng siang, sugeng lelenggahan, ugi sugeng pepanggihan sareng kawula saking para kadang New Arista Musik ingkang pidalem saking Laladan Banjarnegara. Tepatipun saking Dusun Gandul RT 3 RW sekawan Desa Glempang, Kecamatan Mandiraja, Banjarnegara, Jawa Tengah. Ingkang pun pangarsani wonten Nak Mas Bagus Meung. Kepareng marasawan ugi kadheraken kanca estri kanca Swarawati papat cacahe ingkang sampun samapta ing karya arsatur lelipur
Mila saking menika pindah ngaturaken matur agung ing panuwun ingkang tanpa pependhan awit saking timbalanipun. Lan mugia pepanggihan kita sedaya ing mriki sageda nambah tali paseduluranipun lewat budaya menika. Mila saking menika amrih kasembadyaning sedya monggo sareng-sareng tansah nyuwun dumateng panguwasanipun Gusti kanthi hanglesan bismillahirrahmanirrahim. Ing pangajab purwa madyawasaning manggih sageda lumampah kanthi lancar tanpa manggih alangan setunggal punapa ugi sinengguyung kanca mirin audio. Sepeda paling aturaken sugeng siang sugeng lelenggan sinambi angersepi sugatan ingkang sampun samapta sinarengan lalipur bareng New Arista Musik Banjarnegara. Nuwun kawula. Katuran gending tetalon ugi kang sampun kasuwuk